Mangke diparingi seger waras, siap, rezeki ingkang barokah, siap, selamat dunia selamat akhirat. Allahumma amin. Mbok bilih mangke jenengan kersa nanggap Ya, saged menghubungi Bapak Danang napa Pak Siwo. siwa budaya matur suwun, Mbah. Regane murah, ora larang. Murah. Pokoknya Pak Siwo piye-piye didukung ya. Kowe ngeruh nyapo Pak Siwo kok ning kono mungap-mangap. Lah iya to. Pak Siwo ki lukat mau ora gelem lungguh ning kene, tapi geleme lungguh ning kene. Tapi kok mungap-mangap nyapo? Kepelpeken menyan. Yo, Mbah kudu ning kono, Mbah. Lah iku atraksi mangan gendeng lho. Ya, wis, guyu wis. Ayo ada Iki bocah iki tuan rumah ning kene lho. Tuan rumah. Nang kowe iki duwe ponakan sok ndas-ndasane kaya uler geni to nang. Duwe ponakan cita ndas-ndasane orang. Jajar. Tuan rumah sik enom-enom arep lunggah-lungguh pimpinan saya ambil alih. Siap gerak. Siap gerak. Baris yang api. Siap. Gerak. Oh iki ndablek kok iki yo. Siap. Gerak. Di sini kita berhitung karena di sini satu tim bekerja sama untuk menghibur masyarakat. Rubuh. Tentunya kalian harus tahu. Tahu? Namanya siapa? Keteng. Kamu nomor Jona. Ripai. Ripai. Welek Ripai. Coba. Aduh. Adam. Oh, no. Potongan cemplon no. Gundul ini. Ki. Coba. Paro. Oke. Kita mulai pertunjukan ini dari anak-anak kecil dulu. Yang remaja nanti minggir. Nanti yang tua kita bobok. Oh iya. Dongane kowe. Yo, siap. Gerak. Sesuai dengan urutan. Iya. Kowe dhisik. Oke. Pil. Wah. Atraksi. Kowe kok mundur lagi atraksi. Kowe atraksi. Joget atraksi. Dang. Gentenan nomor 10. Dang. Oh. Joget atraksi dang nyemplung kali. Ya. Ya wis yo. Bar iki. Tatek ulo. Bar iki kowe joget atraksi mundur-mundur bablas pom. Siap. Kak. Ora iki ditangani. Kowe atraksi nanti tekan karep pom ngono, Siman. Ngarep. Yo. Karaoke sik gak kok. Oh, sik karaoke. Iki sing napa? Nek kasih tekan pom ini. Hah? Lanjutannya tekan di. Loh. Kok kowe nantang sing tuwek? Iki teko plilir. Tua tekan sarangan ae. Iya wis sarangan bongkon ndasmu. Iki sing botol kecap ireng iki, kowe atraksi teko ngene ndengok ya. Atraksi teko Bangjo ndengok terus mlebu omah ngambung pito. Yo. Bagas pas. Bertiga dulu. Doyan jatil. Waktu sekarang belum waktunya untuk mentil ya. Oh no, balik dulu. Kamu nanti ada pakan dewe. Kalau
kamu. Ya iso sarep Khusus kamu nanti saya kasih vitamin. wis bisa iso ngono. Ayo. Dituangane Bella ya kan. Jalan. Yo wis. Ayo, aja malah hum. Wes, gasik beran ya. Ya, mari saiki dulu balik.